Napa? Caping gunung 400. Berarti kabeh. Ayo nyoh, panganan nyoh, duit 400 marai timbil nyoh. Kok nesu lho. Nesu. Arep tak nggo seneng-seneng e. Wih, nyoh, dijupuki. Nih, tinggal sapa? Ayo kabeh caping gunung kok. Ah niki njuk mira-mira niki. Ayo sakarepmu, oleh omah nyelawe ya sakarepmu. Ayo dijupuk. Arep ora? Arep jelas arep kok. Arep Wis. lumayan 400 sih. Ternyata saiki kecekel jemite. Iya. Loh, Kok kecekel? Aku ora iso sugih iki gara-gara ngejak Tatin wis. Saiki pepeling panyuwunan saka kadangku sing saka Ngayuja, saka Melati, Sleman. Oh iya. Diaturake, Mak. Iya. Ayo, sing kepareng nyekar coba. Ayo genti Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Iki sing sinden berbobot awake lemu no. Ya. Men disawang men ketok saka kadowan. Ya. Nek sinden cilik-cilik iki disawang ra ketok saka kadowan no. Ya, ngono ya. Heeh. Lamit, heeh. Jumeneng. Ya. Wis sinden ngarepe kuwi dilangkai ora apa-apa. Lamit Bu Pras, ngati-ati ora. Ya. Heeh. Ya. Ayo Tin, nembang. Ya, sing apik. Ngono ya, Mak. Iya. Nggih, Pak. Heeh, pepeling, panyuwunane pepeling. Ya. Men disorot lampu, kuwi men ketok raimu. Ya. Pripun? Ayu to? Piye? Ayu. Wayang kulit malam ini ora tak gagasik kowe. Juga disiarkan secara langsung live oleh satu media TV. Oh iya. Salam dari Banjarmasin, IKG, Pepadi, Radio Wiladeg. Iya, matur sembah nuwun. Bunyang Ciracas. Oh iya, matur nuwun, Mak. Iya. Lan iki uga di streaming langsung no. Iya. Karo ana ora streaming iki? Hah? Mboten. Ora ana. Dadi ora sida di streaming no iki no. Iya. Tiwasar tak siarke wong ana sing BBM aku, SMS aku nek nonton streaming langsung saka ngomah. Iya. Ning nyatane ora ana. Piye kowe mau muni piye? Nek disorot lampu ayu to nggih? Ayu, nek dandan Jawa kuwi pancen ayu. Nek mboten? Nek ora wis nyawang kowe emoh aku. Iya. Nane. Lah ya nek awak kaya ngono kuwi disawang-sawang apane wis. Saka mburi nek kon brangkang kaya meja. Ayo. Napane sing kaya meja? Gegermu iki lho. Geger kok gedene semono kuwi coba nek kowe brangkang rak kaya meja makan kae to pisan. Nggih nek wong semene ya gegere semene masuk gegere cilik ya wagu. Lah ya ora maksud iki dicilikke sak awake. Lho. Mboten iso e. Iso, cepet iso. Pripun? Cilik awake tanpa mangan, tanpa rasa ngulangi mangan, rasa ngurangi ngombe iso. Carane? Carane bojomu kon rabi meneh. Engko rak kowe ngrantes pikire terus cilik, terus kuru, terus modar. Terus modar. Ah iya. Ayo ngrantes kok mikire, ning rak kuru lho. Nek cara liyane mboten enten nom pripun kok dadak bojone kanthi bojone ya teneh ya piye? Hah? Teneh pripun nek bojo kula kon ndek bojo meneh? Lah jare pengen kuru. Piye liyane niku napa? Ha diet. Carane? Rasa mangan sego, mangane buah-buahan. Oh. Tok. Ha iya. Buah tok, Pak. Buah tok wis. Nek mboten wareg. Ora wareg ya diampet arep kuru kok ora karepe wareg ora. Nek esuk bar mayang ngene iki nek digaweke maem terus sing di omah rasa maem. Langsung turu. Engko wetenge awan tangi ngintir-intir kae golek apel, mangan jambu. Iya, jambu kluthuk. Engko rak bingung kowe. Iya. Kok bingung? Ngono ya, Mak. Nek cepet ya kuwi bojomu kon rabi kuwi terus kuru terus moek. Iya. Modar. Ha iya. Mesti wedi kowe cah semono ya anggere krungu tembung mati mesti wedi. Mboten ming kula, jenengan wedi mboten? Ora. Nane. Ah. Kuru-kuru terus. Aku pasrah kok karo kahanan. Wong urip ning alam padang ya, Tin. Nggih. Kuwi siji pesti, loro jodoh, telu wahyu. Kuwi wis digariske karo sing kuwasa. Oh, sik Tatin ki umure tekan semene, karo Gusti wis dicatet. Oh, kae Sena ki umure sok tekan 90.
Ae dicatet. Ngono kuwi ben le budaya kuwi ben le nyeneng-nyenengke piye akeh ki tutuk. Ngono ya mak kowe tatin. Lah kowe nek wedi ditakoni malaikat tak kandhani carane. Lah pripun? Kowe sesuk nek ora iki mung crita lho, Din. Misale nek takoni malaikat supaya kowe wedi takoni malaikat, kowe golek mori lawasan. Kok saged? Anggo nek dipendhem malaikate teko, ndelok morimu, oh mayit lawas iki, ngono. Ora sida takon, apa golek gedang, buntel gedange malah engko nek malaikate teko, lho iki kok malah arem-arem nang kene iki. Masa malaikat kok diapusi mori zaman biyen. Iya ora apa-apa kok ya. Kuwi teknike menungso kok. Teknike jenengan niku goren. Wis gek nembang. Nembang. Pepeling. Oh nggih. Ya. Enten sawerane mboten, Pak. Wong sik ikawe ora njaluk kok kowe ndermis lho. Nggih, salah Mbak Ika ora njaluk. Ana. 400 to? Wah, kok 400 ki saka bebek goreng. Lah nggih bebek goreng. Sing nembang caping gunung 400 ki mau. Napa? Caping gunung 400. Berarti kabeh. Ayo nyoh, panganan nyoh, duit 400. Marai timbil nyoh. Kok nesu lho. Nesu. Arep tak nggo seneng-seneng e. Wih, nyoh, dijupuki. Nik tinggal sapa? Ayo kabeh caping gunung kok. Ah niki njuk mira-mira niki. Ayo sakarepmu, oleh omah nyelawe ya sakarepmu. Ayo dijupuk. Arep ora? Arep jelas arep kok. Arep Wis. lumayan 400 sih. Ternyata saiki kecekel jemite. Iya. Loh, Kok kecekel? Aku ora iso sugih iki gara-gara ngejak tatin wis. Iya. niki kan le maringi panyuwunan wau Pak Kus Bebek. Nggih, Pak Kus Bebek. Mula aja sok ngingu kowe. Lah napa? Ha iki Pak Kus ki mergo dodol iwak bebek terus julukane Pak Kus Bebek. Iya. Kus Bebek. Kowe mula njajal ngingu munyuk engko rak tatin munyuk. Ha iya. Nek ngingu kirek, Ya tatin asu. wong kirek dede anu kok. Ayo, suwe-suwe gedhe kok. Kuwi le ngelokke pas gedhe kok. Iya, ayo, Pak. Kuwi lho, wis entek lho gah aku. Tesih 50 mau. Wong ngitung lho, Pak, meneng. Iki mau pira? 400 kuwi diitung kuwi. Lah nggih 400 terus sing 50. Wis kono kowe bali wae kono. Lah wong dalang laris mendina meng jaluki 400 sing kok le muring-muring. 400 ki dienggo celengan sesuk nek do butuh. Apa jenenge? Napa? Apa? Ki apa jenenge? Kebaya. Kebaya kan iso nggo tombok, tumbas kebaya. Pun duwe celengan dhewe ya. Ora mek tuku kebaya ming notane keke aku. Pak, kebayake anyar pira? Sementen. Wah, iki tekor iki aku. Aku kok ming ngenggokke ming nukokke terus ya. Ora tau ngenggokke aku. Jenengan pengen nganggokke. Gelem aku tenan yakin. Nggih, mbok nganggokke wiyaga niki lho. Ora sudi. Gua abrak apa wiyaga? Men do nganggo dhewe-dhewe apa kok. Nggo. Apa? Jenengan. Wiyaga mlumpuke aku nek ndi panganan tak keke jero kok. Antek nek di nganu, nek kunjukuk mboko siji, gedang ya siji metu mangan. Iya, iya. Wis, ora apa-apa to mbok pira-pira ora apa-apa ning suatu saat ki nek sinden dandan iki terus ngundang aku, Pak niki kebayake ajeng dicobi. Pas mboten. Oh iya iya iya. Nek ajeng nganggokke sinten milih? Ayo nek gandeng nganggo kabeh ya kabeh tak nggokke. Kula barang. Kula barang. Aku kowe bar tak nggokke terus tak kon mengkurep tak giajul. Ha iya. Oh iki kurang ngene, Tiwi. Iki kurang singset. Oh Oriza iki kok nganu. Kok apa? Sesak. Coba nek sing dilongi sik ki wae ya. Coba nek diongoti iso ora? Ngawur ora. Le praktek tangane ngenten-ngenten. Ya ben. Sajake pengen tenan nek Bu Pras ninggal le. Operasi wegah men nganggo dhewe. Aku sing tua-tua men nganggo dhewe. Iya, sing enom-enom wae aku. Yo. Tin.
Eno pepeling. Rukun Islam. Ya. Rukun Islam Kang lima. Kang lima puniki. Wo sing streaming ki satu media kok. Ya, dudu PWKS, ya. Satu media streaming, Pak. Kula antuk saking Jakarta pinanggih wonten Taman Mini nalika semanten. Oh nggih, matur suwun. Iya. Diwaca wonge marem, ya. Sinden ki anggere lemu nyuwara sithike menggeh-menggeh. Mring para sesama ajata. Sing penting tekan nggone. Ya ora tekan nggone ning kowe sesuk nek tok nengke wae awakmu saya lemu ora iso nyinden. Mergo napase cekak. Gajihmu ki mepet jantung. Iya. Tenan. Ku anggere kowe ngeyel kandhane ngeyel kejaba mepet jantung, wong wedok ki nek kelemon kuwi punuke metu. Napane? Punuk. Punuk napa punuk? Kene iki. Nek kaya sapi. Ayo takono Risa nek sapi iki kene iki punuk. Iya. Nek liyane? Ya ora ngerti aku. Iya. Aja takon aku, takono Risa. Iya. Kowe dolan ana Risa ndelok sapi nggare lemu wae mesti punuke gedhe. Iya, ngono ya, Mak. Nek lemu ki lanang apa wedok? Ya mbuh. Sapi ki sik wedok ya iso lemu, lanang ya iso lemu. Takon kae juragane sapi sinden sing nomor 3 saka kono kae. Ya. Sing alise arep gathuk kae. Heeh. Kae nek karo sapi apal ning ya tau kapusan bar mayang rekane arep merah sapi, ngantuk-ngantuk sing diperah sapi lanang. Iya. Dadi diotot-otot ngene iki ora metu-metu no. Napane sing diotot-otot? Sapine ming Iya. Iya. Rasa takon sing diotot-otot. Kowe iki nganu banget dadi arah iki mesti Mboten ya nek wedok kan jelas nggen mimike. Nek lanang takono Risa kuwi lho sing kleru. Iki bar nyinden merah sapi, ayu bayu ben mripate kae waton delahi ember tek ngono. Lah sapine ming bareng anu to. Wah, lanang to ngono. Terus dikeplak sirahe kok meneng wae. Terus sapine muni, "Nah." sapi kok endah. Aja padha ditinggalke nanone rukun Islam niku neno sahatate kang angka siji ya. Kang angka loro ora neruske omong aku tok. Kowe iki tak kon nembang kok aku muni kang angka loro kowe mengkari muni salat. Aku nyilih lambeku kene bali 50. Sing 50 dereng dinehke kok. Ya wis ben nang kene wae iki kok ya lumayan nggo bayar tukang pijat sesuk. Nah, panyuwunan meneh lho kok kendel iki. Oh iya. Salam dari Bapak Hasto Pranowo, Sekjen PDIP yang sedang memantau live streaming di satu media. Wah, Pak Hasto PDI nimbali awak dhewe ning Lenteng Agung ulang tahun PDI kae. Ya, ki rencana ya arep nimbali ning wingi tanggale urung pas lagi digolekke. Matur suwun Pak Hasto. Ya.
Minjing napa nimbali melih wonten Jogja nggih purun, Jakarta nggih sendika. Ngono ya, Mak. Iya. Oh, iki Pak Hasto malah SMS iki lho nggih, Mak. Pinjang gampil Mas Eno, ning niku sinten sing ngadeg mboten usah dijak. Napa nggih? Lah iki kok Delok. emah kaya HP-ku tok cekel nieng. Ya ampun. Ya ampun. Ya ben. Oh, Pak Hasto. Nggih, sendika Pak Bincang mboten Niku lek saged. ajeng ngundang mergo kula kok jane. Rak. Kowe nggo ngopo? Niku mboten jelas iki lho, niku mboten sah dijak. Oh. Mergane. Sik tak balesane sik. Mergane. Wis, nggih kok ngenteni balesan. Oh. Kang angka loro salat. Wah, langsung dibalesi tin. Pripun, Pak? Nggih, balesane merganipun sok njaluki duwite dalange. Genah mengreka-rekane dalan. Weh, meneh. Napa? Niku nek 400 dibalekke sesuk dijak. Lah. Piye? Jakarta lho iki. Mah, Melu dibalekke 400 nek Jakarta meng oleh 100 nang ngene oleh. 100 cengelmu ora. Ya wis tak balesane nggih, Pak. Pun mboten ajeng melu kok niki. Kula balesane, Pak. Hah? Kula balesane. Wis kowe iki sekjen PDI Lah nggih Perjuangan. nek mboten ngejak kula rugi ngenten. Sing rugi apane? Lah nggih. Ora rugi. Aku iki perjalanan adoh iki ngawur nek mangan. Edian wong wedok kok. Mboten maem terus pripun? Ha saiki apa? Aku ki nomor 1 mangan anggere mandeg restoran, nomor 1 mangan ki pamrihku men kanca-kanca ki sak ngisorku wong ming Wiyagara sinden. Aku ming jangan tiloro es teh. Ha kok kowe soda gembira? Edian. Cah siji kok entek 75.000 ki mangan apa? Ya mumpung gratis. Wah, wis. Payah tenan. Soto ya doyan. Dene kangka telu. Salam saking Bapak Hasto Pranowo, ya Sekjen PDI kalih saking Mas Aryo Bimo DPR RI, ya Efik Hadiatmo Wali Kota Solo. Wah, edan iki beres sesuk iki. Iya. Iya. Pak Aryo Bimo ya SMS iki. Iya. Niku sinden nek dipateni hukume pinten taun lho. Mboten usah dipateni sok mati dhewe. Ah iya nek entek strume wis kejet-kejet wis. Ora iso dicas. Ramadan nindake poso Papat papat zakat ping 5 ping 5. ngibadah. Jenengan mana apa Pak sing nembang? Wilaidan iki. Lagi iki lho sinden kok dawuh ro dalang. Jenengan nuturi terus kene iso. Ya wis gek nembang kok arep meneng wae wong ngejomo tapuki cangkemmu. Ben mumpung ora ana bojone. Tapuki. Besok bubar langsung. Napa? Nang ngepis di pok. Sapa sing wani napuk aku? Nang ngepis di tangi. Ayo tangi ngono. Aja turu, tangi ngono nang ngepis. Nang ngebis. Tekan ngendi mau ayo? Ah tekan Imogiri wis. Ping 5. Heeh. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nanone Rukun Islam sampurna. ya, coba ndeloken nek wong bobote 130 joget ki deloken no. Sinten 130? 130. Wah, domonge kok kono golek timbangan. Wong timbang aku rusak kok pisan.
Kula iki mboten 130. Pira? 200. Ya ora nek 200 to nek dibelehke payu. Iya. Iya. Tak buntak ning tak buntak. Niki ya Mbak, Pak. Ya Mbak. Ayo dhewe wong sing takon kowe kok senengane golek kanca ora. Dhewe dirampungi. Iya. Oh nggih. Dhewe karo joget. Ha niku sing 50 go mriki tak joget. Duit meneh. Cah kok kaya ngono ya. Edan. Napa Nyoh. Nah, kuwi 400 jum cah sinden akeh. Ku anggere ora joget iki bali 300. Watan joget lho. Iya, Nyoh. Sik. Sapi kae unine piye? Emoh. Emoh ya wis. Sapi unine emoh. Heeh. Pak Sena. Apa? Jenengan riyen di SMA cok pigenik mboten? Ora. Ora. Neng nek jeneng pula-pula ngerti ta? Oh, apal cah pinter. IPS entuk 9 ya aku. Sakniki Pulau Dewata Heeh. disebut juga Pulau Bali. Ya kene Bali. Oh, lah setan iki ora. Wong kok dalang kok arep pelit. Lumayan 450. Sinten melih sing ngajeng nyawer mangga-mangga. Lumayan 50 iso nggontomke ondrok. Kok ndendamke androk? Aku iki nang omah ora tau krasa. Nang ngarepan nyapu kok nganggo ondrok iki nggon geger suwek gedhe banget. Iya. Nganti ora. Berarti jenengan cek kematke kula ya. Lho lah ya engko mubajir nek ra dimatke. Iya. Gegere iki wah teng klireng ora karo-karuan. Kaya wis lumuten kae lho. Geger wong kok lumuten ora. Yo, ijen lho, awas. Yo. Ayo wedoke lali. Stop. Apa? 50 kok mengene iki ngapa? Lah kan piye kan jengkelit? Ayo ora ya ndono ndene misale entang-entang. Men Ya kita kan, apik kok. mana- 50 kok mengene iki mbok nanggap wong edane malah 10.000 iso salto barang. Lah kula ora edan kok ya Pak. Lah yo 50 Wong ki nek arep joget rak ya nganggo pemanasan sithik masuk langsung banter ya ora penak. Wah, aku biasa kok langsung banter iki. Biasa, selak kesusu Lah kok banter yo. kancane selak mangkat. Yo, banter biasa kok. Langsung wae ora. Langsung priwe? Oh, tak gendah. Mosok ngono lagune pepeling lho, Pak. Ora apa-apa, sing penting musike. Engko nek wis nyanyi terus nek wis bar muni musike nyanyine leren pindah musik kuwi menggila lagi. Lah sapa ngerti kowe diundang nang Wiladeg kene wis rasah ngundang dalange seno ngundang sindene tok kae guayeng kei 50 wis ngosek-ngosek sak kayang. Aku nek mboten jenengan aku ya ogah ngosek kok ya. Nek aku gelem. Nek kula kan temen jenengan. Ha iya. Yo ngosek-ngosek yo. Ya. Gah aku. Mau aku nek ngosek Yo. Sing semangat to, men kemringet awake men suda ora. Nek diwangi ya gelem. Wis rasah ewang-ewangan. Siji-siji kowe joget, aku meneng, aku joget, kowe meneng, ngono ora. Nek joget bareng piye? Wah, ora gayeng wis. Sok ucul, anu yo gak iso. 1, 2, 3 ya, yo. Ayo. Ah, oye. Oye. Mundur cantik, maju cantik. Nah, saiki meneng. Tansah
ora menggeh-menggeh ora. Pripun, Pak? Suaramu ketok nek menggeh-menggeh iki. Nggih nek bar juga ya menggeh-menggeh. Lah, mulane ya suda awakmu kuwi ya, Tin. Anggere obah niku menggeh-menggeh mboten. Sapa? Jenengan Ya ora awakku wis kuru apik saiki wis. Ya stabil. Heeh. nggih napa? Iku napa resepe? Hah? Bojone kan di bojo meneh. Gundulmu atos kuwi ora. Kuwi nek omong kok waton jeplak to. Wah, lebokku Kuwi suwe-suwe lambemu kaya pedal njaluk digenjot e. kuwi nak ming resepe jenengan mau lho, ge awal wau. Ya ora, anak aku cuma nyen tak gawe nganu kok. Tak Diet. gawe kepenak. Iya. Oh, ngenten. Heeh, wis Apa niki? 50 iso njogetke wong nok nyenengke. 400 gek diopeni. Iya. Nggih. Mpun niki. Kang Senaru kanca-kancane mira-mira. Jiro lupat mo 6 tu 8 9 10 e. Nggih 10 niki tambahi 50 pas nyeket-nyeket. Ah ora wis. 40 wae wis ora. Arep 50 ora iso. Iki tak nggo engko nek ana sing njaluk kae jejermu pojok dhewe kacamatanan kae biasane terus Kula nggih nyuwun nggih, Pak. suarane cilik ning nek njaluk kendele ra jamak-jamak. Iya. Wis ana tenguk. Mpun. Wis. Nggih, nuwun nggih, Pak. Ya.